mangke dalu kagelar dening Ki Dalang Alek Budi Sabda Utama kanthi lelampahan Kresna Duta Pamungkas menika pamundutan ingkang kagungan kersa inggih menika Bapak Bayu kanthi lelampahan Kresna Duta Pamungkas kanthi bintang tamu Niken Salindri dan Gareng Tralala. Tepuk tangan pada kesempatan malam hari ini. Luar biasa niki dumateng ngarsanipun Ki Dalang Alek katuran jumeneng sawetawis Bapak Bayu pangapunten dumateng Nak Mas Krisdani Teguh Juniarta Nak Mas Krisdani Teguh Juniarta mohon Krisna Dani Teguh Juniarta monggo nggih Krisna niki Kresna Duta Pamungkas mugi-mugi saged barokai saged ndayani nggih monggo kanthi la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah wayang kapasrahaken Kresna Duta Pamungkas semoga mantan atur kawula tartamtu anggen kula cecala dhumateng panjenengan sami kirang nuju prana kula nyuwun agunging samudra pangsami pinangka panutup panateping atur bilahi taufiq wal hidayah baridho walinayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Wetan katon sumambara tabrik lon-lonan dedel kaya langit sang soyo manjer beduk tengani panase yayah hambedah pustaka jumeneng tatane Pak Nalindra Ndarawati Prabu Kresna destining panggalih
tansah ngenam lampah dupi wis pinarcaya dadi duta agung nenggih duta pamungkas mari arah ayuning darah Sabdawarga najan aratu socaning Barandini tasih mangu-mangu matrapake lampah lebet duta ageng kang nedahake goreh orongeh tentreming donya babaring pangkalih ngambara ngeglo duta kang wewayangan Sang Narayana Sang Wisnumurti kang bapa paman Drupada mboten kuwawi angendhek dhateng angkara marakaning Duryudana sak kadange pisan ingkang nyatanipun nampik piwulan becik pegah nampa wewarah kula pitaya kalawan percaya kalawan paduka anak Angger Wisnumurti anak Angger Harimurti Gestina wis ora ana kautaman kang pipi banget nelongso dadi duta ora bisa ngrampungi gawe jejegna bener pateno kahanan iki yo wis mumurti
roning molat roning molat roning molat sarap saari roning molat sarap saari Hari tumurun Iwang Sukmana Wadina payungana marang jiwaning sun Putu Pandhawa titi kalungguhan iki wis mercaya lawan Mitaya marang Risang Narayana kuwi jebul ora luput karana wis tinaliti kanthi permati sepisan wujuding putuku Narayana Yanata Ndarawati Sri Bathara Kresna wibawaning Ratu Ndarawati jagat tanpa timbang kabeh padha nyekseni kasektening Nalindra Ndarawati titis mring samubarang dasar titis Wisnu Bathara kang sejati ingkang angka 2 wicaksana putus ing pamawas hambekadil para marta wasis micara hadhasar paugeran kanthi dasar bener kelawan bener ingkang angka 3 guna kasektene lamun kapengkok ing Pancabaya ubayane datan ambalenjani ingkang angka 4 dayane manungsa sing bisa ngawekani marang samubarang bisa mbedakake endi sing bener kelawan endi sing luput dene ingkang angka 5 Nata Ndarawati bisa memayu marang rahayuning bawana. Nggih. Ingkang Eyang Pitaya lamun ta dina semengko solaking jagat iki mau bakal padhang trawangan sangka Uta Prabu Sri Nata Ndarawati pinangka dadi duta pamungkas. Wis temaken gawuh kanjengan. Jengkapa Prabu ampun ngantos titi kalenggan anggen padukun Jengkapa Prabu wonten nagari Ngastina pinangka dadi dadakan ing pasulayan nanging sasaged-saged rinembat wening eling kang maha kawasa kanthi adhasar panembah mulih boten dadi dardah. Upamane dadi dardah aku yo mengeling-eling. Aku yo mengeleke marang para Nalindra ing Astina, para sembahaning para kawula, para brahmana. Supaya ngerti marang unggah-ungguh Subhasita katurna marang kakek Bisma. Elinga marang kautaman sadurunge dadi korban. Semanten ugi ingkang rayi Koko Prabu Arjuna gadah pangajab mugi prasaptawarga kalis saking cerah santosaning darah saptawarga inggih saking tetunggalan
boten wonten kasantosan ingkang tanpa paseduluran Koko Prabu. Semanten ugi ingkang rayi kula pun kembar pitaya lawan percaya duh Njeng Koko Prabu. Inggih namung paduka Njeng Koko Prabu ingkang saged bawa raos liru pamanggih lawan kadang kula pun Kurawa. Satemahan dadosaken padang jinggang tarangan wujudipun pamanggih paduka Pandhawa nengenaken dhateng pasederekan Koko Prabu. Duh Koko Prabu semanten ugi ingkang rayi kula ugi mekaten sedaya ingkang dipun ajab namung dadya wujuding adil para marta menawi kadilan sampun saged rinembag kula kinten sedaya menika tebih saking Raswada Winada tebih saking pasulayan Joko Prabu. Jajaring satriya pinilih mamardi mring kautaman yen tanpa kaprayitnane sayakti usata satriya gantoring kalapa satriya utama Prabu yen dita didudak disuwasa ditaliti darah Saptawaraga kuwi mau becik darahe eyangmu Abiyasa kuwi mau becik kinarya dadi panuntun bisa mawas diri nyatane mawas diri mono nggenahake marang donya nganti tekan akhiring jaman segep mawas diri gelem ngilo marang diri kapribadene ora gampang nyalahke marang liyane piwulangi mbahmu biyen yen wong mursid iku mau ora bakal ngetokake marang lelabuhan nanging kepara nyingitake marang pakaryan kang tundhone bisa nutupi marang cacate lan kekurangane widha kang becik mangkono bisa tinaliti kanthi sampurna kalawan sayekti. Putra Prabu waspada bakal nyata titi patrape bakal wicaksana wening ciptane bakal waskita lereming karep bakal ngayem lereping pepinginan bakal tentrem. Mula kang saka kuwi adi dina semengko budhalo srananana kanthi memayu marang rahayuning bawana wis matur dawuh duh Kanjeng Hyang daya nyuwun pamit.
Lang-langing griya mango-mango mangungkung kanduan riman Rena tanpa kanen yang rasidya utama pun yen awonya wonyo hangrara apa wonyo hangrara apa Nyanyar Juno wonten timbalan dawuh ana apa siap dimapak marang lakuku Yayi Jengkoko Prabu nyuwun Gung Samudra pangaksama Jengkoko Prabu sasampunipun paduka Jengkoko Prabu saged kinarya dutanipun para Pandhawa kamangka kula martos kawan paduka badhe saged ngentasi damel ya paduka duta pamungkas tegesipun paripurna menika boten wonten duta malih ya banjur karepmu iya kula namung meling ingkang kebake pangatos-atos kok ora jane kok nyala wadi pimen to apa ompakan lho sing mbok karepake kepiye kok rabi kowe kok uwet iki ngopo to jan iki sajake kaya wong grogi iki ngopo kula badhe titik apa kuwi boten sida mawon lho kok didelikke meneh ora inggih namung sungkem kewala kunjuk dhumateng ngarsanipun Kanjeng Hyang Wara Bisma ya tak aturke sungkem kula kunjuk dhumateng ngarsanipun Bapak Guru Durna iya sapa meneh sungkem kula kunjuk dhumateng ngarsanipun nulinggih Kanjeng Pamaning Madras iya tak aturke sapa meneh sampun Danawati piye Dara Danawati ora tanggap aku iya bakal tak aturake ya aku ngerti sing dadi gegetane ngrasane atimu ngono aku ngerti kowe nggendong rasa tresna molage dongakno lakon iki bakal rampung pun kakang pinangka dadi sating pepajar tumraping negara ing Indraprasta negara Astina bali marang ngasane para Pandhawa Yayi
Amarata maring sukma Sinodwaya winahya ing api Sinimpan talanging kapuk wong pambukaning warana taren saking liyop-layop ing aluyuk pindha petating suwena sanga seping rasa dadi Nyai Setyaki wonten timbalan kawula titi kalungguhan iki ya mung siadi sing tak kanthi mawat marang negara ing Astina gawating lakon dina semengko kebake ngrasa kapayetnan titianing pun Kakang Kyai Jaladara marmage sametakna nggih saken dawuh ora Bu Kang Yasa murut mubyar arenggane Kang Sawarukmi merah kinten widoro maya nela tegese warna biru Sutyamulya binabar Kang Kencana Cinandra kaya gunung mas kang lumaku dinarik kuda catur ya jaran papat Santaka urupa ireng isambles bumi Brahma Satya urupa abang bisa nerajang geni murut Ciptawila putih lumaku sakduring banyu Sugriwa urupa kuning bisa mabur ngayomi marang Ngorowangi Dreta Samapta ngarawit arenggane rikat lampahing rata tantara
Kinindang resang mawe gandrung kencang mamapong marudayang kali cudhi sapa sing gawe Herna wong pinimbahan gaguk cuman padha wulu ora maido Narayana sira kapiji marang para Pandhawa supaya dadi duta pamungkas Narayana Titi kalungguhan iki keparenga dewa kinarya dadi paseksen. Nggon kita bakal rembukan kelawan para Kurawa. Ulun Bathara Narada, Bathara Rama Panasu, Bathara Kanwa kelawan Bathara Janaka kang kinarya dadi seksine, nggih. Iki wae padha ulun. Nyuwun pangapunten dipun kinten menawi to Nata Ndwarawati anggenipun badhe pirembagan kawan kadang kula para Kurawa. Kula nyuwun dhateng dekenganipun dewa. Pramila nyuwun pangapunten iwang padha wulun. Iwang padha wulun saged nyekseni saking katebian kiwa ya. Yen to pancen kaya mangkono nggih. Aku mung nganut marang Gadalinantuku. Dina sengko para Jawata bakal ngestreni apa sing dadi pirembagan nggih.